Sirani mini, sirani mini. Ya wis ngene bapak e. Bakal pengen guru mini sirani mah. Ini lagu apa bapak e? Ya buta. Ayo. Sampai lagi.
wong mereha malik manganing si ala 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 koinan sesamba tebleko kalau jampi kalah kemah sudah maning sampe kan sampe edan jocara Ibu Hajat ting sapi nok iku kuning bok dua ya eh sampai katon iya lalen ya pak wis boleh apa ya aja adek nan jen mah berpisah iya ya antara kita lawan sirakan beda alam ah ya orang ah. Tadi kita ning alam kaya ah. Sirak ning alam nyata ah. Tadi selamat tinggal dadah. Inok suara apa kudu ya? Ayo pada balik. Ayo. Oh, oh, makun baik kok. Sing untu ana jendela ya. Napa Mas? Aja diselap-selapaken. Nok. Nan. Jare sira sejen alam karo kita ya. Hah? Sejen alam. Iya. Bakal sira ning alam apa? Alam gaib. Are kita ning alam jin baya. Lala. Wis pegel nyangga wetenge. Ya Allah, abot ya, Mas. Ora muni abot mlorot bae. Nek ora lairan-lairan ya. Boro-boro lairan.